Dunake denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh iki berarti cangik ta? Cangike lanang. Heeh. Ora iki wedok ki lho. Ya wis sak karepe malah nek didenok-denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis jek enom. Iki ngapa kok guyu? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ngecil ya? Ora ngecil. Aku ora tau ngecil aku wong apik kok aku kok. Ya wong sae aja pakpik-pakpik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lha kepiye to? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah, asik je aku seneng nek dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis lah. wis. Aku iso le wangsulan ki mergo dong. Oh ngono, wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gade? Alhamdulillah sehat. Ya ora ding iki mau mumet banget gundulku. Lah ngapa? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lho maksudne. Nek umpamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancip dadi iso mlebu bledeng ngono. Atene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas. Lah ya Lah ganti blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. Lah iya. Karang cah cukup kok iki. Nah, ora ninggal kathok aku mau. Kathok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, mosok nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak tilakane Mas. Delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik, pan-papan. Pan-papan. Lha yo nek oh saiki wis mani buka-bukaan kathok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Enggak, jan. ISIS aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi goleki kancane ya. Ya ora nek goleki kancane iki ya. Lah apa? Dulure. Dulure iki Mas Gading menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung, Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, menika merti dusun. Merti dusun jan. Nggih menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, Patang RT. Pengurunan wong Patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Mas. Luar biasa. Hebat tenan luar biasa, tenan luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, bla-bla-blas. Kok iso dadi ngundang. Kan orang ngira bla-bla-blas. Babar blas. Babar blas. Nah. Dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Oh, bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Titot to. Lah ya titot. Apa nek Tatin sing cilik berarti apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? Oh, lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, Oh ya, sajake ketoke duwe iki kota muni dhewe. Nek Mas Gading wani ora muni, Mas? Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ngepiye? Lah ora meng anu ora meng mau luwe gedhe. Apa? Ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ora apa-apa ngono lho. Dajine nek karo aku iki ya das-das ngono ora apa-apa. Oh, kon das-das. Iya maksudnya ya nek nek kon das-das wae oke nek aku kok. Iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Mugi sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari palos jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali? Iya, ora setahun sekali. Mbok menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendaaken Bu Lurah menika namung murah meriah mau dicicil ya Mas ya. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah nggih Mbak Bileng nggih kapan ewon nggih saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RT iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso ira ya. Bangeten ya.
Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading Mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. No, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal weling. Nggih angsal Nek weling. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih nggih ngaten. Nggih menika mbok pilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki Pak Nang RT iki do mangkat kabeh Pak Dukuh ra mangkat iki nggor weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene ndi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT wong kae rono ngono kuwi lho, Mas. Jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petukne karo Pak Dukuh kene. Tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau mau nggih. Mau pidato ora to, Pak? Oh lah. Lah aku mbok pilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah Nggih, wonten disepoti pepanggihan. ngono. Nggih, monggo Pak Dukuh. Salaman dulu. Tes. Lah wis muni, Pak. Salaman namine sinten, Pak? Kok le ndredeki ngapa ngono lho? Rasa Urung tau ndredeg. ketemu kok nggih ceming dolan ning TV kok ora jenengan aku dadi Lah iki yo sakniki wis kepethuk gathuk-thuk jasiar ngapa ayo? anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki ndredeg tenan lho iki mantuk. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika Dalang Sena Channel menika kajenge delok teng TV nika. Nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? niki ditangleti Pak Dalang. Halo. Halo niku. Niku koordinir parkir niki. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir niki. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manut jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah apabila sing niki kula utusan Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten. Nggih, Jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Seno nika. Sedo. Oh, nah niki sakniki malah Lah anu. alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget niki. Oh nggih. Ning krungu-krungu jare arep prasido, Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep prasido le arep ngedil kewe nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye le do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, mboten Boten. hoak. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep sing kudu dalang. Mas Gading, Nggih. nggih. Terus bintang tamune Bu Tatin Titit Editot. Nggih. Lah kok wah. Klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, mboten menapa. Boten napa-napa Pak, kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono lho. nggih. Niki niki berarti alhamdulillah kelampahan Nggih. dalu menika Nggih. saged wayangan Mas Gading. Nggih. Enten nggih Pak, Nggih. panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. oh malah arep gandrung iki ya. Ya Waduh, no. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mong ngendika ngeten kok. Saged Ya, Pak, ora saged iso. sampil. Nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tuthuk. Waduh. Nek Pun jenenge- sidon demak mana. Nggih, Mbak Bilih menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang baken kula matur nuwun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesarawuh mriki nggih raketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Pindho. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih ning alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged
ndugaken Mas Gading wonten Nggih. mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Pak. Pramila nyuwun Nggih. dipun hibur ngantos mangke satuteke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten sak tekan esuk. Jam pinten, Pak? Jam sekawan nggih oleh wonten mriki. Ora Lha kepiye lagi? ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan wis Sing esuk. nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak ora ming dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok. Jenengan iki kan ajeg kanca dhewe. Lho maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten. ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet yo ora trimo jenengan ora pepet itu. Kok Pak padake aku kan ngejak kanca. Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lagi blak kutang cetha welo-welo Kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki, Pak. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya Pak ampun, betul, Pak. kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Maksudnya Niku enten WC. Enten niku. maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Ini nek nemu dicawiki mboten bayar. Lho, Kak Isa. Ah nggih ten WC ning balai cabe niku wonten niku. Ya, Ngersake, kula ngersake. derek nggih. Oh, jenengan sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mang sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok. Utusan. Ji. Menika ajeng nembang napa Cido Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mengke kula tekan kemana ditapuk parut. Nggih. Ora apa-apa guru parut kok. Ah nggih bundas sing Guru parut kok. sisian kula niku medeni wong. Nggih warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan mani munggah rene karo aku? Ah resmi enten dipanggil malah resmi. Oh, rasmi dipanggil. Ah, nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung iki rasah mikir sing nang omah. Oh, apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah. Mboten wani kula bebas. Pak. Tenang mboten wani. Nek pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading niku. sampun teng panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bau iki. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut ampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten nek kula niku napa iso kula niku. Ayo contone apa, Ndajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Ah pengen nyawang kesempatan oke. Ati pamit dolan ning YouTube. Ngematke ora Ati iso kedep. langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ampun ta Mas Gading niku. Rada ndlodok kula niku. Mas, Usah kula nggih kancane niki, kancane niki sing sak niki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Ah iya suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal iki sapa to, Mas? Gitu. Nggih, jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun Jenenge dicekeli. mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok ning Niki ngene. nedahke wong Yogya Simbon Agung sopan. Sopan oh. Dan- Lah ning niki nganu sesuk meneh tak wirokke iki kualik iki. Ah karang paling aku karo nesu waduh Oh gara. ngono. Sesuk tak Nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti kualik Kuali barang ku ora jeneng kiwa kerasa. jeneng tengen. Mula kula tutupi ngene ndak ketok. Oh ngono. Oh. Ning kula katokan mboten kowe Mas Gading ra katokan. Katokan nggih, Pak, kula pangu. Oh, gitu. Mboten, Ding. Katokan ta? Nggih. Delok jajal katoke kowe. Memanismu tanganku. Kok sih? Hei. Tapi Urus itu kok wis iki lho. Anu suarane dicocokke karo gender arep njaluk slendro apa pelek ora waton muni. salah kula gitu, salah kula. Pun Oh. manut mau nek mung Mbak Tatin niku. Nah kudu manut. Wah nek wani munggah kene kudu pani. Wis ora mikir Ah sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Wah, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau?
Bagus senario. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lek jajaran kok bagus dhewe. Ha iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jajaran iki kok. Aku karepe kok milih Cek Sinden. Ayo milih selera, milih. Ayo jajal nek milih selerane sing endi? Milih Mas Ayo. Gading mau. Alah ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong ngeten riko niku. Ayo ora apa-apa. Bu nyilih sesuatu apa? Tas itu niki ajeng memanismu. Larase pelok. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. pelok, Pak. Pak kedep ning ngematke aku Aku niku- kedep. Kok malah mlongo? Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngemati. Oh, gur ngemat. Aku lho ora dong pelong slendrone lho. Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau belok. Lah niki sampun ditintenge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki nah, Memanismu tanku jiwa. sing lanang seniman seniwati kayane Gawe runtuhe ati. tak cekel kene Pak. Wah ampun, kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali Kok kula iki. nyekel karo aku Eh, ngene kok kok sakne. kematke dhuwur ngene iki ya. Ane nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang lho, mbok ngene wae bebas, rasah diwak-wak ngono lho. Nah, bebas. Tangane kene. nggih. Angatan niku terus Mang Sampluk mawon, Mang. Wah, Ngaten terus ngaten iki. Saene niku Pak Gading nggih, saene niku. Nggih. Wani, nyamplok aku wani. Ayo, Mboten. camplok plek ngono genten tak plek genti. Kandhake Pak Tulus aku ra wani aku. Lah kok jenengan tak andake bojomu ya, nah ayo. Ora sak kadang-kadang. Terus pripun niki mau terus pripun Mas Gading? Wah, kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora apal. Ora Dereng apa. apal. Eh, Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas Lali pon mandek iki mon kula tak medun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Gene ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Ditemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, urung tak demek. Ampun. Ampun kok ngene. Aku ora bakal demok kono. Lah nggih. Kula ki lali tenan niki pun mangtul sedimon kula niku lali tenan. Kula Nggawa catetan apa ora? mboten. Ah terus? Aku Wes sak metune wae metune apa? Jajal. angel mentune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek Kalau kula metu. nganggo Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah yo leres Mas kan Gading. Mas Gadeng iki mau kan Pripun? lagi dua baris. Nggih. Apa wis sandang ora iso metu ira ya piye ayo? Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo. Ya urung saya ya Mas. Lah mbok yo mbok menawi. Nggih, plotose sak isa-isane iki. Nggih. Lara apa kasih nedya Etan paling ulang apa setia megalakon setia megalakon Memunduta rumi Kula dalu niki tambah seneng niki. Lah napa? Padha karo kula nanggap wayang dhewe kok kula niki. Ah, Adi diseneng-senenge wargane, aku nembang dhewe diseneng-senenge wargane. Lah, Padahal warga kula niku tengen nyawang kula jane sepet. Ya ora apa-apa. Kula mboten sepet kok Kang Mas. Alah.
Ngono kok diajak. Injih Kang Mas, panjenengan menika suwantanipun sae, pasuryanipun injih bagus. Bagus lanang kok kula. Lah iki. Wah. Nek wong wedok ayu. Nah iya. Terus pripun niku? Nggih, Pak Parut niku sing kula semelangen niku. Tartamtu tak ruti. Ngamperke nang omah kula. Lah ngapa? Lah ngamperke ora nang omahe dhewe nggih Pak nggih. Maksudnya diamperke nanti nek ra nang omahe ayo. Nang restoran ngoten niku. Atus pripun niku? Lek gong lek lek kula. Pasti aku tetep nang kene iki arep rampung kok. Jenengan arep nanti. kula mengke teng omah niki. Nggih. Ah nggih kok ora turu jero turu latar kula. Ra apa-apa malah isis kok nang latar ya. Pinepsu. Hah? Lo mampah. Wah, sampean ngajari yo luput. Kace, aja nyeneni wong jenengan wae. Ora apal kok ya. Lo rasa malah gelut karo sindenku bareng. Karo aku wae. Lu mampah tanpa welah. Tak adani ra percaya kok ya. Dadi dhuwur. Ah karepe arep dhuwur bang isor ya terserah. Penake. Penake jenengan. Nggih teng peta Pak nggih, ngoten nggih. Ah nembang sak penake ngoten Nah nggih. ya penake jenengan. Penake situasional. Wah, ngene. Pun Pak Parut. Lampun nggih. Satos parut kalih duduh gule lho niki mangke. Dadi langenge kula Pak lumampah. Lumampah Tanpa welah. tanpa jolo niti terakhir toh. Terakhir. Mulih. Oh sik urung bayar aja mulai. Waduh, Mas. Piye enggak teke ate Mas Gading? Oh nggih boten napa-napa. Apa kon bayar lagi lho. Wah. Ya iya wis nyanyi wis nang ngene kok arep bablas ya tak mulai tak cegati nang kene ra entuk. Tabrak. Ah leres niku jos. Wani nabrak aku wani. Mboten ampun Pak. Wani. Mboten. Parut. Melayang tenan iki. Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Ra percaya nek tak andeni aku iki. Sajake seneng karo Riza kok iki cenen. Wong tak kandhani ya ora percaya lho. Nggih, gane manut jare iki. Gak kagul aku mah. Wes. Ya. Loh. Heh. Wong nguntin kok ngundange tin. Lah sapa? Nek apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Ndak kelu Yatin ngono lho. Ah menu ayo tin ngono lagu. Ya ora apa-apa saya terserah ngono. Pripun niku? Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Temah. Cetok kok malah tam-tem wae lho. Temah gonjeng. Temah Gonjeng.
semanten mawon kula ora kuat tenan iki kula niki. Nggih. Ah, nggih. Ora kuat. Matur nuwun Mas Gandhi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Wonten ala betul-betul diapunten kok niki. Nggih, semanten nuwun. Hah? Niki dhewe tinggalane, Pak. Kula pendhekit niku riyen. Ha, ngono kula. Suwung. Alah iki ngapusi gore niki ora sangu to, Pak ya. Pak, ora sangu to, Pak? Urung to, Pak? Ora to. Parut lho, Pak. Parut lho, Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Dukuh nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake karo ngopo. Matur sembah nuwun luar biasa Pak Dukuh, Luar humoris. biasa tenan jan. Wah. Gayenge ra jamak-jamak. Nggih niki Pak Dukuh sing humoris sing ngenten niku, Pak. Pak, aku karo Mas. Nggih. Pak sopo? Ya kareng biasane iki dalange tuwa-tuwa saiki dalange enom ya dadi arep kleru muni Pak terus. Aja, Pak. Mas Pak. Pas. Pas ki apa? Pas iki dari Pak dan Mas dari pas ya. Aja, Om wae. Kong ya. Nggih Mbak Bila niki minangkani pamundutan Nggih. selanjutnya Mas. Menangani pamudahan selanjutnya enten caping gunung. Lho niki Saweran kok sing iki sing sapa Pak? kok napa? Pak sinten? Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, nggih. nggih. Langsung dipinangkani laris. Aris. Nggih. Ngono lho Pak Dukuh iki wong wis suwe banget kok Wah. nggak bayar. Wah. Nah, nggih. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Dukuhe wis ngemek-ngemek ora bayar. Nah, Ndi Pak Dukuh? Cepake lho engko tak enteni tenan nek ora engko baline di ana memedi nang perapatan kuwi gondol wing. Minangkani Gubuk Asmara rumiyin nggih Mas? Nggih Mas? Gubuk Asmara riyen apa caping gunung riyen? Nek sampe gunung mangke bareng-bareng mawon nggih. Oh, Sama nggih. nika sing kula ki ambek rumiyin. Oke. Ngeten, nggih. Oke kalau begitu. Ya. Monggo. Dibawani no ya. Oke. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Lho kuwi dengan bawa terus kono lampune mati. Lah ngapa kena perbawaku? Oh, mergo dukuhe rong bayar. Ah, ayo genah. Oh, rek meneh. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Apa mati lampu mau ki disengaja terus Pak Dukuh kundur ngono. Iya paling iso mareh dan nek Iso. melayu bali ra weruh ngono ya. Nek ketoke mboten ora bakal melayu soalnya nang omah ana parut ya. Oh iya tuh. Parut kuwi mesin. Wah, parut mesin ya remuk. Wah, dueng ngono kuwi to. Yo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang
regane iso Mas. Wah. Puri. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Anika sampun bawanipun. Bawane sampun. Monggo Mbak Tatun. Yen liwat aku kelingan gubuk gawe yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna kasih sayang gubuk asmara biyen kae aku antem tresno tanapun bentang tanapun kuasa buat abote ketaman asmara. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen kumekas saiki. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kaget rina. Catatan sakjroning ati kataun luntur saya marak ati. Aku kowe tadi keremu pargoleren ning
Gubuk Asmara. Menika wonten penari latar juga. Wah, nggih nika sip. Ya wis apa-apa. Nek ndelok le gugu yang elek ndelok kae wae malah apik, Mas. Dadi propertine ya warna-warna engko sing ndase ganti. Apa meneh engko klambine ganti apa ngono iki. Anu jaman Pak Senil biyen ya wis ana. Ngapa kok malah meneng wae ngapa, Mas? Ya ora masalah to. Apa omong? Kok aku omong kono omong. Omong bareng. Heeh. Ora ya ngomong bareng ora iso. Nggih, selanjutnya mau nak apa niki tadi? Apa jenenge? Caping Gunung. Nggih sampe ngono nggih. Sinten sing kapiyarsa pinarak wonten pemanggungan mriki? Weh, bawane dibawane ndredeng. Oh, urut. Urut nggih, no. Siap. Ben Berarti gayeng. saking saka kene. Ya? Saking Mbak Agnes. Oh iya, tipe. Agnes? Ya. Alah oleh kemayune. Malam hari ini lem. Gak ngerti toh? Ngerti wae. Kamu memandangku ya? Ya iya ya. Dari tadi. Saben bengi. Ora mungkin nek saben bengi. Mungkin ya, Nes. Mungkin. Lho, Ah, Nes ki kok ya setiap hari ya oke-oke saja. Lah iya wayangan toh maksudnya Iya, tuh duit wayangan. pendak dino nak ya aku seneng. Iya. Entuk duit bedane entuk. udu. Nyawa. Iki kudu ana sing jengglengke Mbak Tatin ki sebagai bintang tamu. Jengglengke nom jumbul. Aku jumbul. Lho iya Kok nek iya. ambrol panggil. Ora, ambruk iki panggung top e padake. Cor-cor. Padake. Ya berarti rasa dijengleng wae. Apa iki mlumpat terus ngencot Mas Janu iki ora apa-apa. Ah, Mas Janu mah oke-oke wae. Malah mapan nek Mas Janu iki. Jajarnya. Jajare Mbak Orisa. Mbak Oriza. Yo. Yen memajang mong karo janor kone Piye apik to? Adiake kok hujan. Sing ireng apik ya. Ana tambahan gireng. Kejawane bapak jek kae iki. Lah iya kejamane bapak. Bapak amu. Lah iya apa bapak? Ya bapakku ya bareng Pak Oh, iya, Bos iya. kok ya. Biyen Pak Bosku, saiki Pak Bosku ganti jenengan. Ora sio-sio nek karo anak buah ya. Lho. Aja kaya Bapak mbiyen sia-sia ora? bapakmu iki ya bajing ya moto ya metu kabeh. Lho iku perlu ditiru nek kaya ngono kuwi. Kok njuk. Aja. Sing apik wae sing ditiru ya, Le. Lah sing apik iki meh sithik ketok iki. Kaya sia-sia karo bapakne ya. Oh, aku engko nang omah kualat malah anakku engko. Aja ah. Ning ya jenenge ra apa-apa ding anake Kisena iki nek ora brusal iki ketoke kudu anake. Lah iya. Lah iya wis. Ra apa-apa Le, sak karep-karepe Le ya. Oh, oh. Iya. Kok karo jenenge sapa iki Mbak Endah saiki. Heeh, Mbak Endah. kembang wae wektu guna
Salon sinden itu baru loh. Wah, baru toh? Iya, ini karena mau pentas di Kebon Agung ini sindene ndandake langsung jahit ke rong dino langsung dadi kita yang belentong ora karo-karo. Oh, berarti lek kono koke bakal wingi wis dijahitke to? Apa? Lek kono koke bakal wingi wis dijahitke to, Dek? Kapan kamu memberi kami? Mbok rasa ngilang-ilangke wong. Yo men ketok gleleng ngono lho, wah. Ya amatur sembah nuwun nggih Mas Gading. Sami-sami. Besok maling nggih Mas ditembaske Ampun, brose terus pisan wae. Ah, kok pisan? Yo duwite argo ngopo? Nah, ya ngopo-ngopo kena. Nek Sopo kae mau lampune? Wis Go nyanyi. Nek biyen anu Suwargi Pak Seno iki ditukokke bros, terus engko sisan sak masangi ngono Mas. Wani apa ora Mas? Lah terus duitku ki arep tak nggo nyanyi rumah Pak Tulus e. Maksud lah. Heh? Saiki wis ora nyanyi wonge. Lah terus ngopo saiki? Online. Wah, lah ketoke lah ora nyanyi. Nggih menika anu woro-woro kagem masyarakat Nggih, mriki. woro-woro Pokoknya napa? niki tenan yakin sumpah demi Allah iki seragame lagi dienggo pisan iki nang kene iki. Wah, Kemana berarti nih? nganyari. Nggih luar biasa lho Luar niki. biasa. Kagem dienggo Kebon Agung menika. Niki sing niki leb-leb niki dienggo bintang tamu. Terus niki Sing lho. endi sing nggo? Niki rak leb-leb tangan niku mate burine kene iki bolong lho Mas. Niku nek entar delok. Wih. Lho, hooh. Alah, bahasan bolong didelok-delokke. Niki pokoknya alhamdulillah saged tumbas seragam malih. Nek ngene jenengan pripun, Mbak? Kun aku sing bolong ora mburi, Mas. Ah coba ndi itu? Maksudnya arep delok. Buri maksudnya iki bolong Mburi ora? apa? Lah kok ngarep buri? Ngarep mburi piye? Padha. Maksudnya ngarep mburi padha maksudnya piye? Padha maksudnya iki ora bolong padha iki lho. Oh. Heeh. Ya bolong ning cilik iki. Bolong cilik. Ora. Ya jajarnya kok Mas Gading rung ngerti rung gaduk kuping ya. Niki Mbak Jajare sapa Saras jajare? nggih. Mbak Saras iki. Wah, Nggih. monggo, Mbak. Pacitan sarwe Pi wis ganti properti ta? Saiki nganggo kotang. Lho, Oh, gek wis njupuk ndek sapa kok iki Bu ditileki memeane nek do ilang dijupuk kuwi. napa niku? Obal. Kobal. Sekarang bar iki terus arep nganu apa jenenge kuwi nek ngono kuwi? Ora nganu jenengan ki nek ditunggoni ngene iki sesuk bar iki dadi laris, Mas. Amin. Ngono ki lho. Heeh. Ya mbiyen ki ya pokoke apa jenenge saka bapak nek mayang ditunggoni wong Wah, wong apa ya? Wong dolan, wong joget-joget ngono kuwi insyaallah bar iki juk laris ngono lho Mas. Amin. Amin nggih. Dongane masyarakat wonten mriki sedayanipun nggih. Selanjutnya Mbak. Ayo. aku ki karo bapak diwarisi kuwi lho. Apa? Kuwi mau. Endi? Pake Sing joget kuwi diwaris. diwariske nih. Oh kuwi diwariske jenengan. Oh dadi sesuk jenengan ben anu ben laris manis. Oh. Amin. No. Mosok kono warisane Pak Seno ya. Pak Seno masa duwe konoan ya. Bu ayo monggo. panas udan Iki parian barang lho iki. Parian? Parian no. Oh nggih, sampeyan kok parian saking sinten? Parian sing Mbak Agnes mele. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Biasanya sing pisanan kita sing gampang-gampang, sing ora kudu mikir jeru-jeru. klekaran Lah meneh. Wingi wis klekaran, saiki klekaran meneh. aku mendakno gur klekaran no Dia kan hobi to Wah klekaran. iya. Hobi klekaran to, tak melu mbok anakku. Klekaran nggih ra nggo apa-apa kae ya? Nes. ilir klekaran Heeh. neng pinggir kali Wah, kali cerak ngomah mesti. apa
pinggir kali. Warga Kebon Agung Tridadi Sleman. Tansah gancar rejeki. Amin. Agnes kok wong kene kok ya, Nes? Kata Nes tanggamu ta kene. Satu apa? Satu kelurahan. Oh. Berarti ra bayaran ya saiki. Biasanya ora bayaran. Ya biasanya nang kelurahane dhewe iki yo gratis ya. Wis Gratis. lunas kok. Wis lunas ora sida, Mas. Wah, Wis dilebokke tas. umpama rung bayaran ngono kan iso bagi loro ya, Mbak ya. Iya, bener iki. Nek ngono kuwi seneng aku, Mas. Hah? Nek bab bagi Aku loro. sing ora seneng. Nek kon bagi loro. Oke, Mbak Arisa yo. Ayo, Mbak Risa.